ngambara ing awang-awang ngut bebasan tanpa tepi ngarapaseng meko mendong duh mibarengi dari jagat ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemakino ngimpi Astagfirullahaladzim. Ngimpi apa ki mau? Oh. Hey. Kowe maring di. Hey. Pak, tangi. Lintur toh, Pak. Walah Mimi. Nemoni kok ya penuh misteri. Ki arepene apa iki? Jane mau ngimpi apa toh, Kang? Saya. Pemirsa, kita ke informasi selanjutnya. Setelah 3 kali gagal diajukan sebagai pahlawan nasional, Ratu Kalinyamat, pemimpin Jepara pada tahun 1549 hingga 1579, mendapat gelar pahlawan nasional. Kanjeng Ratu, sang Hyang Puspajalatri. Rahayu Kanjeng Ratu. Rahayu Kanjeng Ratu. Sampean ki mau ngimpi apa? Rahayu Kanjeng Ratu. Rahayu Kanjeng Ratu Kalinyamat. Rahayu Kanjeng Ratu. Akulah si Ratu Kopi. Akulah si Ratu Kopi. Akulah si Ratu. Pak Yusuf. Nun. Sana yo berdering lu. Ora diangkat ya. Lagi tinggalan ya. Loh, Loh, Bu. Bande, Pak RT nambi tindakan, Bu. ora ene ning jero sare lagi ya. Walah, ya ini kok ibu sare tuh. Ayo mlebu ayo. Oke, nggih. Kabar gembira apa? Kanjeng Ratu, Pak. Kanjeng Ratu sapa? Sang Hyang Puspajalatri. Kanjeng Ratu Kalinyamat to. Nggih. Kanjeng Ratu Kalinyamat niku ditetapkan sebagai pahlawan nasional. Sing netapke sapa? Nggih pemerintah to, Pak. Niki wau kula nonton beritane ten TV. Tenan ora ndi? Nggih tenan to, Pak. Wong sing ngumumke niku presiden langsung lho. Mosok aja ngapusi.
Tungane awek dhewe terkabul di. Kanjeng Ratu Kalinyamat dadi pahlawan nasional. Rahayu Kanjeng Ratu. Rahayu Kanjeng Ratu Kalinyamat. Pak RT ngopo toh? Diombe sik nih. Nggih, Bu, nuwun. Ki obate diombe sik, Pak. Loh. Jangan gerah ta, Pak? Ora aku sehat walafiat no. Alah sehat walafiat piye wong mawe nanti ngelintur kaya ngono kuwi ya. Nanti tak tukokke obat ki lho. Ki mamane bandirang rene lak ya apa gelem jenggelek ki mau. Bu, aku kuwi bareng ngrungokke berita saka Bandi, seketika kuwi aku langsung seger bagas waras. Berita apa to, Ndih? Rahayu Kanjeng Ratu Kalinyamat. Rahayu Kanjeng Ratu Kalinyamat. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Wah. Pak RT yo ngerti wae to. Nek si ratu kopi lagi lewat. Rahayu juga, Besti. Akulah si ratu kopi. Le, kowe ngerti ora artine ngimpi? Mimpi kuwi adalah bunga tidur, Pak. Alias kembangnya wong turu. Maksudku kuwi maksud dari sebuah mimpi. Bare Pak keluar nek tamu. Lah yo iki tamune. Ji, bro. Siji Pak Kliwon. Wow, cah bayi kok senengane do ngopi. Timbangnya seneng rumpi. Mending kan seneng ngopi. Dodo mburi. Bunga tenan aku. Tenan di. Aku ngrasake bunga tenan. Mergo asmane Kanjeng Ratu kuwi kecatet minangka kusumaning bangsa. Pahlawan nasional. Nggih, Pak. Jumbuh kali labuhanipun. Rahayu Kanjeng Ratu. Dadi sing dilakoni awake dhewe mbiyen kae kuwi gelar ketoprak. Ceritane Sang Dyah Puspa Jaladri kuwi ora sia-sia. Nyatane ya awake dhewe kuwi melu mbiwarake tentang perjuangane Kanjeng Ratu Kalinyamat. Jelas. Aku dadi kelingan mamine Vandra ya, Pak. Aku mau mbok arane nglindur ngono, Bu. Mungkin aku jan iki ngimpi. Yang aku ngimpi kuwi ditekani karo Suwargi mamine Vandra. Mula aku terus langsung adem panas kaya ngono mau. Kula nggih niku, Pak. Ngapa? Saderenge mriki niku kula nggih timpeni Suwargi mamine Vandra. Kek mimpimu piye, Ndi? Dhewekne ngadep karo gowo kentongan. Gek mamimu kuwi dandan ketoprak. Kaya pas dadi Kanjeng Ratu Kalinyamat kae. Katon ayu. Nah, mamimu kuwi mesem nyawang aku. Mami ngendika napa, Pak? Ora ngomong apa-apa. Dhewekne banjur mlaku ngalor parane karo nabuh kentongan. Apa kowe isih nyekar ning sareane mamimu le? Tesih, Pak. Men kemis sore kula nyekar ning sareane Mami. Dadi jenengan kalih Bandi nggih
ngempeni kali suwargi mamine Pandra, Pak. Nggih, Pak. Kayak ngimpin niku pelak kaya sing jenengan impake. Dadi ceritane ngeten lho, Pak. Bareng ngimpi niku kula terus tangi. Kula niku nonton siaran ten TV. Kanjeng Ratu Kalinyamat ditetapkan sebagai pahlawan nasional. Terus kula suwanten daleme Pak Yusuf niku wau. Iyalah. Lah kaya menerimen nggih, Pak. Kayak suwargi mamine Vandra kuwi sing teko ning jroning ngimpi ngandang kaya pas dadi Kanjeng Ratu Kalinyamat. Nggawa kentongan terus dituthuk. Mlaku ngalor parane. Kentongane kurak tondo utawi atere wong Jawa. Mbok menawi awake dhewe niku kon kudu nuthuk kentongan meneh. Dikon obah meneh. Obah. Maksudnya awake dhewe kon berkarya mulih ngoten to? Nggih. Niku ya mung otak adik gathuk kula, Pak. Ning nek kula kok gathuk, Pak. Kula nggih matuk. Soalnya kan ngene to, Dik, iki engko lak idep-idep dinggo syukurane warga Kampung Riwil merga Kanjeng Ratu Kalinyamat kuwi wis ditetapkan sebagai pahlawan nasional. Nggih. Cocok kula niku. Ha monggo ndang dirembuk. Ning ya tetep kudu nyekariin kados lakune awake dhewe rikala semanten. Kok meneng gue itu, Mas? Loh kok malah diam itu gimana toh pra kamu? Lah pripun? Ya bersenandung padha mau lho, sing ngono mau lho. Lah aku nunggu sampean cerita malah randang-ndang. Sir kuwi aku arep cerita, mbok iringi karo senandungmu mau. Oh gitu, boleh. Ha, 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 ha. Kowe tak jak ning sareane mami wedi raden. Kapan, Mas? Saiki. Nek sesuk wae piye, Mas? Mosok wengi-wengi nyekar. Tadi, Mas. Bukan siapa, Mas? Sampai duduk gede wae, Mas. Nekare Bu Mami sesuk wae yo. Ndra, mami muda bengi iki ngimpeni papi lho, Ndra. Napa nggih, Bi? Heeh. Pak Lon bar dimpeni mami kok, Bi. Oh, Jarene kangge kostum ketoprak. oh sing kostum ketoprak sing dinggo dadi Ratu Kalinyamat kuwi. Nggih. Dirasa to, mesem kali nggawa kentongan. Terus mlaku ngalor karo nabuh kentongan. Jenengan pun diceritani Pak Kliwon to? Ngimpine papi ya padha kuwi mono mau. Dadi mamimu iki mlaku ngalor tanpa ngomong ning karo nuthuk kentongan. Mengke nyekar mami nggo, Bi. Iya mesti no, iki papi ya wis tuku kembang iki lho. Saiki.
sih, Andra. Dot ya. Mi, jenengan apa nesu kalih kula to? Kok mboten nate ngimpeni kula? Kula nggih pengen ngerti jenengan ngangge kostume Kanjeng Ratu Kalinyamat. Mi.